yang akan disampaikan oleh Gus Dede saking Pematang Pasir. Matang Gus Dede kula sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Ila hadratil mukarramin wal muhtaramin para kiai antawisipun panjenenganipun Bapak Kiai Mahalli, panjenenganipun Ustaz Rahman, panjenenganipun Ustaz Haji Ali Karno ingkang kawula mulyakaken, para kesepuhan saking desa Balasjaya ingkang rawuh ingkang kawula mulyakaken, sedaya jamaah mushola Al-Amin, saha sedaya para rawuh kakung maupun putri ingkang mugi-mugi dipunmulyakaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Puji syukur kita aturaken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dalu menika kita sedaya tasih dipun paringi kesehatan, kegiatan saha kesempatan saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kangge nambahi amal kesainan, amal ibadah arupi zikir maring ngarsanipun Allah kanthi zikrul ghafilin, tahtiman Al-Quran, saha memperingati hari lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi mawon napa ingkang kita lampahi dalu menika dadosaken tambahipun aurat, menambah berat timbangan amal kebaikan kita semua besok di akhirat. Amin Allahumma amin. Faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah. Barang siapa yang amal solehnya lebih berat ketimbang amal salahnya, fahuwa fi 'ishatir radiyah, maka dia dalam kehidupan yang diridhoi, yaitu di surganya Allah Subhanahu wa taala. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Adapun orang yang timbangan amal salahnya lebih berat daripada amal solehnya, fa ummuhu hawiyah, maka tempat kembalinya adalah neraka hawiyah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Selanjutnya salawat salam mugi wujud dumateng ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya ngajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi kita sedaya, keluargi serta dzurriyyah kita sedaya saged pikantuk syafaatipun fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, iki wau kula sampun dipun sanjangi kalian Ustaz Rahman menika lek tiyang mriki niku ngajine ampun ngantos dalu-dalu. Jadi niki cocok sangat, tidak usah lama-lama, selesai makan pulang. Nah, tiga imanan yang boten yo pangaten. Ora rawuh ingkang kawula mulya,
Kula wau kula hadir mriki, kula niku ngraos bungah sanget. Merasa berbahagia sekali ketika pas saya datang ke sini, saya mendengar kita semua, orang-orang yang hadir di sini semua mengucapkan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wah pas kula dugi dilalah pas dikir la ilaha illallah. Sing dipun pimpin kalian Ustaz Rahman. Kula niku rasane kok seneng sangat. Lek weruh wong melihat seseorang atau melihat manusia, jangankan sekumpulan manusia, seorang saja ketika mengucapkan la ilaha illallah niku kula rasane seneng sangat. Sebab nopo niki inti atau pokok dari agama niku nggih la ilaha illallah. Semua nabi yang diutus awit zaman iku Nabi Adam tekan Nabi Isa alaihi salam itu hanya membawa misi la ilaha illallah. Niki ketambahan malih saya berbahagia sekali. Kula panjenengan sedaya niku dipun lairaken saking rahimipun tiyang sing maca la ilaha illallah. Artinya tiyang mukmin, tiyang muslim. Bungah malih ku alhamdulillahi rabbil alamin. Kita sedaya niku duwe organisasi yo Nahdlatul Ulama. Wong NU niku lek napa-napa mesti la ilaha illallah. Acara maulid Nabi, pikiran maca la ilaha illallah. Mleboni omah anyar ya la ilaha illallah. Duwe bojo arep bojo ya la ilaha illallah malih. Wis bojo umur napa meteng 4 bulan ya la ilaha illallah. 7 bulan selamatan ya la ilaha illallah. Babaran yo maca la ilaha illallah malih. Sampai meninggal dunia kasih dikirim la ilaha illallah. Niku senang sangat sebab napa miftahul jannah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Monggo salam-salam. Ulori miftahul jannah la
surga niku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah kula niku seneng sanget lek wong NU kula jenengan sedaya niku sering ngucapno la ilaha illallah. Sebab koyo-koyo nek wong sering ngucap la ilaha illallah niku teng pundi-pundi kuncine swarga niku dicangking. Kula jenengan niku kemana saja nyangking membawa kuncinya swarga, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ketika kita sudah membawa kuncinya, potensi untuk memasukinya ini besar sekali. Peluang untuk kita bisa masuk ke dalam surga ini ageng sangat. Cuma ono wong duwe kunci ngewer-ngewer kunci ora iso mlebu. Enten sebabnya napa? Ora ngerti carane gunake. Lunga-lunga teng pundi-pundi mawon kuncine digowo. Tapi ora iso mlebu sebabnya napa? Ora iso cara gunake. Mulane kalimah la ilaha illallah niku kudu dipun ngelmoni. Rame diwaca-waca tok. Tapi kudu dingelmoni, harus dingelmoni. Sebab ketika pun Allah wonten ing Al-Qur'an fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Iku wonten surat Muhammad. Ketahuilah, ngerti nono nek ora ono pangeran kecuali Gusti Allah. Ketika kita disuruh untuk mengetahui, berarti kita disuruh untuk mempelajari. Artinya nopo kudu dingelmoni. Bagaimana kunci ini bisa saya gunakan untuk membuka pintu? Harus kita elmoni. Nah orang dingelmoni, mbok ngewen-ngewen kunci yo panggawe. Ini kita memiliki sedikit saya buka ngelmoni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah global mawon. Secara perinci dengan kita mlebet toreko dibimbing kali guru mursyid dituntun di carane ngelmoni la ilaha illallah. Mriki kula terangkan singkat dan global saja. Kalimah la ilaha illallah itu terdiri dari dua komponen lah. Atas boten niku komponen. Dua item. Yo niku napa nafi kali isbat. Kalimah la ilaha illallah niki mengku nafi kali isbat. Napa niku nafi, napa niku isbat? Nafi niki meniadakan, isbat niki menetapkan. Niku kalimat la ilaha illallah. La ilaha niki nafi meniadakan. Illallah niku isbat menetapkan. Artinya nopo? La ilaha tiada Tuhan selain Allah. Tiada Tuhan, kita disuruh membuang semua Tuhan-Tuhan selain Allah. Semua sesembahan-sesembahan selain Allah. Semua kepatuhan, ketundukan, peribadahan kecuali kepada Allah. Karena kadang kalau kita teliti masih banyak sesembahan-sesembahan yang bercokol di dalam diri kita tanpa kita sadar. Seringkali Allah itu dinomorduakan, tidak dinomorsatukan. Seringkali posisi Allah itu tergantikan oleh selain Allah. Sulu gawe contoh sing kadang-kadang pangerane berubah ganti posisi Allah atau posisi Tuhan yang sering menjadi Tuhan dalam keseharian kita. Itu diantaranya nopo? Duit. Itu sering sekali menggantikan posisi Tuhan dalam diri kita. Padahal kita sudah berikrar la ilaha tiada Tuhan, meniadakan semuanya dan menetapkan illallah hanya Allah. Tetapi prakteknya ini kadang banyak yang berposisi sebagai Tuhan dalam diri kita. Contohnya duit. Lalu kadang-kadang mana ngomong aku lagi duit akeh di sopo.
Padahal yang pematang pasir itu ente duit akeh oleh sapa mergo setu. Aku nek duit akeh besok dadi pejabat sudah dadi belum tentu. Niki kadang duit niki berposisi sebagai Tuhan. Kulo paringi contoh lagi tentang pematang niku kakak. Mriki muga-muga mboten patiya kakak. Nek sampai lunga teng sawah, lunga teng tambak, berangkat pagi pulang sore, duhure mundur, asare kontal, maghribe kesel, isya itu ditakoni sing disembah sapa? Dia ke tambak, ke pasar, ke sawah niku tujuane golek napa? Golek duit. Duhure kontal, asare duhure mundur, asare kontal, maghribe kesel, isya itu. Ini kata-kata posisi Tuhan Allah ini tergantikan oleh tanpa kita sadar. Mengapa kudu dipun ngelmu? La ilaha tiada Tuhan selain Allah. Maka buanglah semua Tuhan-Tuhan yang ada, sesembahan-sesembahan yang ada pada hati kita, dan tetapkan hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang-orang pangeran, orang-orang gon-gon itu bergantung. Kadang kita masih bergantung dengan tenaga kita, masih bergantung dengan ilmu kita, masih bergantung dengan sawah kita, masih bergantung dengan harta kita. Ayo si duwe sawah, insya Allah si mangan. Hanya 3 ora udan, repot. Padahal pun bendino diwaca Allahus Samad. Ini sholat nih, sholatnya nggih selalu surat Ikhlas bahwa Allahus Samad, hanya Allah lah tempat bergantung. Ini kadang ini berposisi sebagai Tuhan. Ono malih nopo niku kedudukan jabatan bisa memposisikan atau menggantikan sebagai Tuhan. Contohnya ngeten, ono wong niku bagi-bagi duit sing kudune krana Gusti Allah jebule pengen dipilih. Berarti Tuhan ini sines Gusti Allah tapi jabatan. Status sosial iso dadi. Ada musmergo napa rumangsa. Dadi sesepuh wonten desa, ngapunten iki. Dadi ustaz wonten desa, dadi kiai wonten desa. Iku ora pati gelem awor karo wong sing alasane napa jaga iki. Kulo niku pernah cerita. Kulo niku kan dugi sepriki niku seneng bulu tangkis. Kasih tok bulu tangkis kulo niku. Bulu tangkis lah otomatis nggih kantuk cekak. Tapi sak cekak-cekake ditanggung bisa iso jempol kowe. Niku sering ngawur kali ana niku rencang-rencang sing tukang mendel sering. Ana ustaz niku sanjang kali niku sampeyan kudu aja kaya ngono. Ora patut. Maksudnya sampeyan piye? Sampeyan kan ustaz, Gus, putra kiai ora patut lah kudune jaga image. Iku ustaz sing sanjang ngoten niku. Aku lho ngene kan. Wong jaga image niku takabur ora krasa. Sebab wong jaga image kuwi sing dihormati awake. Iya. Ya nek pancen sampeyan iku arep berpenampilan bagus, sarungan, baju koko, serbanan, ojo niat jaga image. Tapi niatkan sunnah Rasul, niatkan lillahi ta'ala. Dan nek jaga image niku takabur ora krasa. Dan ini kadang-kadang hal-hal seperti ini sing boten kula panjenengan sadar. Dan ini ilmu la ilaha illallah di antarane globalane ngoten iki. Banyak sekali ternyata sesembahan yang bersemayam pada diri kita, yang kita tidak merasa. Kadang setiap hari itu ada pada diri kita. Oh boten krasa, boten niku boten krasa. Kalau la ilaha illallah niku kunci swarga kudu dipun ngelmu. Nek boten di ngelmu niku yo akeh buka. Iku sing pertama. Sing nomor kali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku kuncine swarga. Jenengan lek ngertos kunci niku. Kunci niku lek mesti ana gelet-gelete. Nggih? Lek gelet-gelete kunci swarga niku ana 5. Yang pertama syahadat, kedua sholat, ketiga apa?
puasa, keempat zakat, kelima haji. Lah niki lek gelet-gelete tompal iku nggo buka ya angel. Gelet-gelete kontine swarga niku enten gangsa. Sing ora belas sama sekali gak boleh tompal niku sing nomor kali. Yang nomor 2 yaitu sholat. Dan gelete nomor 2 niki tompal dibuka niku angel. Makanya jangan sampai tompal mergo sholat niku sing wajib ono sebagai bentuk kartu identitas kula panjenengan sedaya dados umat Kanjeng Nabi. Lalu wasiat Kanjeng Nabi niku ketika menjelang wafat ummati as-shalah as-shalah. Kudu sampai gelet sing nomor 2 niku tompal. Nek tompal cara kunci nggih buka niku mesti aneh. Niki. Ana sing sanjang kok kuncine kula kunci T Gusti. Nek kunci T iso buka apa-apa. Mboten. Nek sing duwe kunci T niku senes kula jenengan. Sing duwe kunci T niku para habaib. Dzurriyae Kanjeng Nabi niku cara kuncine kunci T. Cara teng dunyane arep nakal arep apa ora usah melok-melok gitu. Mboten usah melok-melok niku kuncine T. Kanjeng Nabi niku wong kita niku teng dunya numpang Kanjeng Nabi. Wis mboten mungkin mboten dipikirke. Jadi sing duwe kunci T niku nggih para habaib. Lah nek ana habaib sing rodok mboten saged dilut ya aja melok-melok. Tapi aja dipaido. Aja dipaido. Jangan sampai kita mencaci maki. Karena kalau sampai kita mencaci maki itu menyakiti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apapun bentuknya, itu urusannya orang dewi, bukan urusan kita. Kalau ingin ikut pena, saat dari COVID ini masalah Habib Rizik, kuping bulan masih pedes. Bener ngajak ngomong nih. Oke, selalu kulo apa? Kulo peranggal lah ngoten niku. Wis rasa melok-melok banget ngono iki. Urusane kae sampean arep ngoceh nang kene sedina kono yo ra krungu. Padha mawon. Wis meneng mawon babagan niku niki. Perkara dhek iku nang kono kepiye dudu urusan. Wong salahe kae yo sampean ora tak ditakoni kok. Kan nggih? Iku. Lah niki lah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah saged nggih buka lawange swarga sing pertama kudu dipun ngelmoni. Sing nomor kali jenengan angen-angen nek jenengane kunci niku ana geret-gerete. Niku geret-gerete ampun ngantos tompal. Sebab nek ngantos tompal niku angel nggih buka. Paham nggih? Alhamdulillah. Nanti delingan iki dilebetke tengah lumayan boleh ngelmu. Alhamdulillah boleh ngelmu. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Salajengipun Allah Subhanahu wa taala sampun dawuhaken wonten ing Al-Qur'an. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afahasibtum annama khalaqnakum 'abatha wa annakum ilaina la turja'un. Afahasibtum, apakah kalian semua mengira annama khalaqnakum, kami menciptakan kalian semua abatha itu kedolanan, wa antum ilaina la turja'un, dan kalian semua tidak akan dikembalikan kepada kami. Jadi kita sebagai manusia itu jangan pernah mengira kalau Allah menciptakan kita, mengadakan kita di muka bumi ini, di dunia ini tanpa ada tujuan. Jadi awak dewi digawe niku ora kondolan, orang menang sawah, orang menang tambak, orang kono-kono. Awak dewi niku digawe jangan sampai kita punya pandangan digawe iki ora ono tujuane. Maksudnya ngono. Ada tujuannya, Allah menciptakan kita itu ada tujuannya. Nopo tujuane Gusti Allah niku gawe awak dewi niku? Sing pertama, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Dikatipun Gusti Allah, tujuan pertama kula panjenengan sedaya itu diciptakan oleh Allah, diadakan oleh Allah itu sebagai khalifah wonten dhuwur bumi.
Khalifah niku maknane napa wakile Gusti Allah, gantine Gusti Allah untuk merawat keberlangsungan kehidupan di muka bumi. Ini tugas sing pertama. Baik buruknya keadaan dunia itu dibebankan teng kula panjenengan sedaya. Niki khalifah. Wakilipun Gusti Allah ana dhuwur bumi niki kula jenengan. Dadi apik elek niku urusan teng donya, tah niku urusan pertanian, urusan perdagangan, urusan pertambangan, urusan kenegaraan, urusan perekonomian. Apik elek niku tergantung kula panjenengan sedaya. Kula dipun ngendikake dhaharul fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Tampaknya kerusakan di darat dan di lautan akibat ulah tangan manusia. Niki fungsi sing pertama atau tujuan pertama kula panjenengan sedaya niku dipun damel dadi khalifah, dadi gantine Gusti Allah. Wonten dhuwur bumi. Apik eleke dunya niku tergantung kula panjenengan sedaya. Tampaknya kerusakan wonten bumi niki nggih mulai kula panjenengan sedaya. Sing dimaksud kerusakan niku ora mung kerusakan laut tok, ora mung kerusakan darat tok. Kadang-kadang mungkin jenengan angen-angen merusak menjanjikan kerusakan di muka bumi, hutan digunduli, ditebangi, iki termasuk gunung dikeruki, itu termasuk. Tapi di semua sektor kita itu bisa melakukan kerusakan. Di sektor perdagangan sing sering teng pasar nek kurangi timbangan niku nggih damel kerusakan. Di sektor pemerintahan lek dudu hake niku dipangan yo niku nggih damel kerusakan. Di sektor nopo niku perhubungan muamalah nek sering ngrasani tanggane niku nggih damel kerusakan. Jadi membuat kerusakan itu ramai ngerusaki dunia ini model-model hutan digundul boten namung niku. Semua yang mengakibatkan keburukan itu menciptakan kerusakan. Lah kita dituntut atau kita diciptakan niku nopo niku sebagai wakil Gusti Allah piye carane urip nang dunia niki berlangsung secara baik. Iki tugas kula panjenengan sing pertama. Terus sing nomor kalih napa to? Kula panjenengan sedaya niku diciptake kalih Gusti Allah. Sing nomor kalih niku Gusti Allah ngendika wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk menyembah kepada-Ku, untuk beribadah kepada-Ku. Niki tugas sing nomor kalih. Jadi kula panjenengan sedaya niku dipun paringi tugas kalih Gusti Allah pun kon nyembah Gusti Allah. Sing pertama kon dadi khalifah, sing nomor loro kon nyembah Gusti Allah. Ngendikane Gusti Allah, aku ora gawe jin, ora gawe menungso kecuali kanggo ibadah maring Aku. Kula jenengan lak ngertos menungso. Menungso niki nggih kula jenengan niki. Sing jenenge menungso niku harus ada dua unsur. Ada unsur jasmani, ada unsur ruhani. Niku baru dikatakan manusia. Nek jasmani tok ora ana ruhanine jenenge jenazah atau mayat. Nek ruhani tok tidak ada jasmaninya jenenge makhluk halus. Jadi sing jenenge menungso niku kudu ana jasmani, kudu ana rohani. Lah jasmani kali rohani iki nggih sedaya kedah dipun rawat, kedah dipun perhatikan. Harus dirawat, harus diperhatikan, harus dikasih makan, harus dikasih vitamin, harus dikasih obat-obatan. Kedua-duanya. Bahkan yang lebih penting itu rohani kita yang harus diperhatikan. Karena apa yang akan kembali kepada Allah, yang akan dipanggil oleh Allah, niku rohani kula panjenengan sedaya. Jasmani neta nek wis mati dikubur dadi lemah.
Tapi rohani kita yang akan ditanya untuk mempertanggungjawabkan apa-apa yang telah kita lakukan. Mulane iki sing kedadi diperhatikan. Orang jasmaninya tok sing diperhatikan. Tapi umumnya di masyarakat niku yang diperhatikan hanya jasmani saja. Hanya jasmani saja. Buktine napa? Ono corona, pasar ditutup, musola ditutup. Pasar itu alasannya kok orang ditutup kebutuhan pokok. Lah musola ini limbahnya pokok. Tapi kenapa yang dipentingkan hanya kebutuhan jasmani saja? Panjenengan sedaya kadang-kadang kumul jerawat siji nom-nom wis bingung. Sing ibu-ibu lemes titik dadak diet, kegeringan itu obat penggemuk. Niki sing dipentingke namung jasmani. Orang penyakit corona harus wajib vaksin. Tapi orang wong narkoba diam saja. Orang wong judi diam saja. Orang wong adu jago diam. Tak diperhatikan. Padahal yang paling penting mikir rohani. Karena fakta yang seperti itu, akeh wong sing ketok gagah, banyak orang yang kelihatan kuat, banyak orang yang kelihatan gagah, tetapi asline sakit. Buktine napa? Nanggul gabah karo kolek kuat. Munggah mobil kuat. Niku lek mboten tiyang kuat tak mboten kuat. Nek mboten tiyang gagah mboten kuat. Tapi kadang kon mlaku musola 10 meter mboten kuat. Iku sehat apa sakit? Enten bang boleh gini ngoten niku. Atas. Lah niki yang perlu diperhatikan, itulah yang perlu divaksin sebenarnya. Sehingga to gagah kuat nanggul gabah kan dipolet mlaku musola. Niku aslinya sakit. Ini yang butuh perhatian, butuh divaksin. Karena orang yang seperti itu sudah setru rohani kan. Bonek seperti itu boten saged napa-napa to. Makan di situ. Napa niku buang hajat di situ semua. Pun boten saged napa. Tapi kadang jarang terperhatikan. Lalu alhamdulillah niki kok buka dzikrul ghafilin. Itu seneng. Sebab niki panganane rohani. Panganane napa? Rohani. Dengan zikir Fatihah 1. Dzikrul ghafilin niku maknane zikire wong sing padha lali. Niku dzikrul ghafilin. Tapi kadang-kadang kurang saking suwene zikire ora ghafiline yo mergone turu. Ya wong turu kan lali jenenge. Ora melu zikir, tapi malah kebagian ghafiline tok. Niki yang harus kulo panjenengan sedaya perhatikan niku rohani kulo panjenengan sedaya. Karena apa? Tugase kulo panjenengan dipun damel wonten donya niku diantarane kon nyembah, kon ngabdi maring ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Terus kepripun carane supaya tugas daripada Allah sebagai khalifah dan untuk beribadah niki bisa terlaksana dengan sebaik-baiknya. Carane berikut. Carane Gusti Allah sampun ngendikaken wonten ing Al-Qur'an. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Carane tugas sebagai khalifah dan tugas untuk beribadah ini sesuai yang dikehendaki oleh Allah.
kudu nyonto Kanjeng Nabi. Sebab Gusti Allah sampun ngendikaken laqad kana lakum fi Rasulillah, benar-benar ada dalam diri Rasulillah lakum untuk kalian semua apa yang ada uswatun hasanah, contoh sing sae. Niki nek ora nyonto Kanjeng Nabi niku boten bakal saged memfungsikan sebagai khalifah atau menapa niku sebagai hamba beribadah. Boten saged. Ulama kudu nyonto maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kepripun carane wong iso nyonto maring Kanjeng Nabi? Cara agar supaya kita bisa mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku kudu seneng Kanjeng Nabi. Sebab kok nek ora seneng nyonto niku sangat berat. Oh ini malah gak mungkin. Wong ora seneng kok nyonto niku seratus. Cara iso nyonto Kanjeng Nabi niku kudu seneng karo Kanjeng Nabi. Sebab nek wong seneng niku selalu akan mengikuti sing disenengi. Para pecinta akan selalu mengikuti, meniru terhadap yang dicintai. Lalu jenengan saged tingali wong santri niku wis kabeh seneng karo kiai. Niku napa-napa kiyaine dicontoh. Sak kanggo kaji rodok merek yo dicontoh. Kang ngobaji ngeten iki, ana santri kok sing ngobaji ngeten iki didengarke rodok ketok rambute. Niku mesti ngefans Gus Bahar. Ya kan? Krono ngefans apa yang dilakukan oleh yang dicintai pasti akan ditiru. Gaya duduknya ya ditiru, gaya berjalannya ya ditiru, sampai gaya watuk mawon itu ditiru. Sebab apa? Punya rasa cinta terhadap lah. Seseorang juga seperti itu akan bisa mencontoh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika ada rasa cinta dalam dirinya. Tetapi ketika tidak ada rasa cinta, tidak ada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam dirinya, suruh mencontoh sangat sulit. Wong nek ana Kanjeng Nabi ana atine, utawa wong nek seneng nipun ana lagune, dimanapun ada bayangan, kapanpun ada bayangan, mau makan ingat kamu, mau minum ingat kamu, ngising begelingan. Niku mergo napa? Cinta. Lah wong nek pengen iso nyontoh Kanjeng Nabi harus ada rasa cinta dulu kepada Rasulullah. Ketika Rasulullah niku enten wonten ati kula panjenengan sedaya, pasti kapanpun kita akan ingat Rasulullah. Arep mlebu omah eling Kanjeng Nabi. Oh iya, Kanjeng Nabi lek mlebu dalem niku ngangge suku sing kanan. Assalamualaikum. Nek mboten enten tiyang mosone Assalamualaikum ya Rasul. Assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillahis sholihin. Metu saka griya angge sikil kiwa bismillah tawakkaltu ala Allah. Mergo eling Kanjeng Nabi. Dadi mlebu WC pakai kaki kiri dulu. Napa niku? Napa? Bagaimana? Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Keluar dari WC gitu pakai kaki kanan, ghufranaka alhamdulillahilladzi adhaba 'anil adza wa 'afani. Selalu ingat Rasulullah. Ketika dalam hati kita ada Rasulullah, pasti kita akan mencontoh perilaku Rasulullah. Mesti abakan dahar, ngoten niku, ngonjo, nggih ngoten niku. Dahare Kanjeng Nabi niku nggih sunten apa pakai tangan yang kanan. Enggak pernah Rasulullah niku makan pakai tangan kiri. Tapi nek kadang boten enten napa niku teng ati belum ada rasa cinta atau ada rasa cinta tapi baru masih sedikit. Niku ora pati kelingan dengan sangat santai makan tangan kiri. Ora kelingan. Mergo napa? Di hatinya belum ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boten percaya jenengan cek nek pas yasinan atau pas kumpul-kumpul ngeten niki. Biasanya nek pasitane gorengan. Niku tangan tengah nyekel lontong, tangan kiwa nyekel bakwan. Biasanya kan
Minum nggih sangat santai pakai tangan kiwa ini. Ya ora dosa, memang boten dosa. Tapi nek ngangge tangan tengen krana eling Kanjeng Nabi, eling Rasulullah, niku mesti numen niku munjuke niki napa angsal segere, angsal ganjaran. Mergo nyontoh maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara beliau mandi, cara beliau tidur pasti akan mencontoh. Selama ini kita kok masih belum bisa melakukan kesunahan-kesunahan yang disunahkan oleh Rasulullah. Rasa sing abot-abot salat sunah mengikut, terus sing abot-abot. Sing enteng-enteng mawon keseharian. Keseharian mawon teng griya. Masuk masjid, keluar masjid, masuk masjid pakai kaki kanan, keluar masjid pakai kaki kiri. Masuk masjid Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Keluar masjid Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma ftah li abwaba fadlik. Iku nek eling Kanjeng Nabi terus itu pasti akan selalu seperti itu. Hidupnya itu akan dibimbing langsung oleh Rasulullah. Kalau sudah ada rasa cinta dalam diri kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini yang jarang ini ditanamkan perasaan cinta kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awake dhewe jarang anak-anake napa malih. Belas kadang boten dikenalke kali Kanjeng Nabi. Iki kangge para ibu-ibu nggih yang lebih dekat dengan anak-anak. Nek jenengan ngomong saya ketika panjenengan menyuruh kebaikan kepada anak-anak panjenengan, niku nisbatkan kepada Rasulullah. Ketika melarang satu keburukan, nisbatkan juga kepada Rasulullah. Ya contohnya enak, jangan seperti itu. Rasulullah loh orangnya pemaaf. Rasulullah tidak pernah membalas. Rasulullah orangnya begini. Nabi Muhammad orangnya begini. Perdengarkan di kuping mereka itu nama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selama ini kan boten nih. Maka tidak heran ketika anak-anak niki krisis akhlak. Boten kenal kali Kanjeng Nabi. Boten paham kali Kanjeng Nabi Muhammad itu sapa. Karena tidak pernah diperdengarkan oleh orang tuanya kepada anak-anak. Lalu kula niku ya alhamdulillah. Kula berusaha nggih ngoten niku. Karena anak-anak saya ketika nopo niku menyuruh kebaikan, melarang keburukan, itu selalu saya bawa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ternyata itu efektif. Wonten cerita niku, niate niku wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Niat tahaddus bi ni'mah. Satu ketika niku anak kula niku nangis. Anak kula niku nangis. Anak lanang nang latar niku nangis. Lah kula niku wedang, saya miluat. Tak takoni, kenapa nangis? Lah koncone niku jawab, anu Pak dilempar sandal sama temennya. Oh begitu. Terus saya katakan sama anak saya, ambil sandalnya, balas. Karena anak saya laki-laki, saya harus mengajari dia sebagai pemberani. Sebab Al-Quran memperbolehkan wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi. Nek ada balas yang setimpal. Anak belum betul. Saya tak suruh ambil sandalnya, pukul. Ambil mau. Kalau kamu tidak mau memukul, tidak mau membalas, maafkan. Akhirnya salaman di ngapura. Wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Niku. Nah setelah maghrib niku udah salat jamaah. Ngapura niku kasih lengkap. Tak takon atau tidak mau membalas. Jawaban ini gue ngeten. Katanya Kanjeng Nabi Muhammad tidak pernah membalas. Bulan hari ini, alhamdulillah. Ternyata selama ini yang saya sampaikan, walaupun kadang-kadang koyoke orang paling gubris, niku masuk tenan-tenan. Dan ini penting kula panjenengan sedaya niku sampaikan ke anak-anak, kenalkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kenalkan yang lain.
Kenalkan dulu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Agar supaya apa? Tumbuh perasaan cinta kepada Rasulullah. Ketika sudah ada perasaan cinta dalam diri semua manusia, maka dia akan mudah untuk mencontoh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apal ayat yang qad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, benar-benar ada dalam diri Rasulullah itu suri teladan yang baik. Tapi carane nonton niku kepriye? Carane iso nyonton kudu seneng dhisik. Nek mboten seneng niku angel kok nonton niku angel. Dasarnya di carane iso seneng. Bagaimana caranya kita bisa mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Tentunya dengan mengenal. Peringatan ngeten iki tujuane napa? Mengenalkan sosok Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kanthi suasana iki maulid, gue sarang-sarang kita suwe tabarukan maus maulid. Dikuru hafilin pun nggih, ismaan Quran pun, dikuru hafilin pun semua itu. Namun dikuru ditambahi saat ini maus berjanji tabarukan. Al-jannatu wa na'imuha sa'adun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Makanya anten sing keliru kudu sambung ana keliru niku tutup saya. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'u al-imla'a bismi dzatil 'aliyyah mustamirran faydul barakati 'ala ma analahhu wa awlah wa mutanni bihamdin mawaliduhu هدية منتظئا من الشكر الجميل مطايا وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجبال ويستمنح الله تعالى رضوانا يقص العطرة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه واستهديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه وانشر من قصة المولد النبوي جنودا حسانا عبقريا ناظما من النسب الشريف عقدا تحل المسامع لحنان واستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله عبر اللهم قدره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه
نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية وصبا كل صب لهموم نسيم صبا وكسيت الأرض بعد طول جدلها من النبات حللا وسدسية وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جنان ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية وخرت الأسرة والأسنان على الوجوه والأفواه وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية واحتست العوالم من السرور كأس حميا ونطقت وأوتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد قباه عبر اللهم قدره الكريم بغفر شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Aku mengkabarkan bahwa para rawuh ingkang kawula mulya 100.000 karo 50.000 panjenengan milih pundi? Milih sing 100 niku jenenge niku itu tandanya berarti panjenengan sudah dewasa dan sudah mengerti. Tapi lek ana wong digawe dhuwit 100 karo dhuwit 50 niku njupuk sing 50 niku nek ora bocah cilik ya bocah media. Bocah sing tasih kurang akal nami. Lah ketika kita sudah mengetahui seperti itu, kita diberi pilihan oleh Al-Quran 2, balas nopo sabar. Dan nek kula panjenengan sedaya pancen sudah dewasa secara keimanan, mesti milih sabar. Sebab derek Kanjeng Nabi in udhiya ya'fu wa la yu'aqib. Nek Kanjeng Nabi dipun larani niku ya'fu selalu memaafkan wa la yu'aqib dan tidak pernah membalas. Sing aneh malah kadang-kadang kula panjenengan sedaya tiru-tiru semua. Kula niku pernah tertimpa sesuatu, terdolimi lah bahasanya, difitnah liyang. Lha iku namung mendel mawon mboten balas mboten napa-napa. Iku sing ora trimo malah kakang kula cer. Nek sing teng mriki kakang kula let niku garep kula nomor 3. Kakang kula cer niku sanjane Dek, kowe dimono ki meneng ae. Semut diteke nyangkot. Bahasane ngoten niku. Kula niku jawabe ngeten lho, aku mbok padhake karo semut. Yo semut iku wis mulya, tapi aku luwih pengen mulya timbang semut. In udhiya ya'fu wa la yu'aqib. Nek dilarani memaafkan ora tau bales. Niku masa jenengan arep padha karo semut.
Padahal umat Kanjeng Nabi dikon nyontoh Kanjeng Nabi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah dengan apal ayatnya. Usuk aku nyontoh semua. Kan boten gantung ngoten niku. Sampai kejadian niku kula dites kali bapak. Bapak kula niku dites. Waktu niku kula ajeng teng Mekah, ajeng umroh. Bapak ngendika ngeten, nah niku ngetes kula nek niku. Kula dites ngeten. Bukan sekian mandap umroh. Mekah kuwi ono makom-makom sing mustajab. Wis awakmu mau sak karepmu karo wong-wong sing padha syirik karo awakmu. Aku hati kula niku terus feeling iki bapak ngetes apa pancen melas karo aku. Tapi kula husnudzon niku ngetes. Juk kula sanjang ya, boten Pak. Nah itu terus maus ayat walau kunta fadlan khalidul qalbi lam fadlu min haulik. Awakmu atos hati iku ya mereka niku lari dari tapi bukan perlu terjebak dengan sing bapak niku bukan. Kula namung membaca ayat itu. Saya hanya menjawab bukan Pak. Sampun kula ngapura. Terus kula maos niku walau kunta fadlan khalidul qalbi lam fadlu min hawli. Oh ya wis nek koyo ngono. Kan gitu. Nah ini sebagai bentuk napa kula niku berusaha nyontoh Kanjeng Nabi in udhiya yakfu wala yu'aqib. Nek dilarani niku boten pernah bales, selalu memaafkan. Ulama panjenengan mungkin sudah pernah dengar atau sering mendengar Rasulullah tiap hari melewati satu gang di mana ada orang yang selalu meludahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiap dino Kanjeng Nabi niku dipun idol diludahi setiap hari. Bayangkan panjenengan wajah indah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diludahi oleh seseorang. Koyo Allah. Tapi begitu orang yang meludahi niki boten enten. Kanjeng Nabi niku sing tanglet riye. Orang yang sering meludahi saya ini bagaimana? Di mana? Jo enten sing sanjang lagi sakit ya Muhammad wong sing cok idoni panjenengan. Ketika mendengar orang yang selalu meludahi niki lagi sakit, orang pertama yang menjenguk adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki krono Kanjeng Nabi niku boten pernah bales ketika disana. Karena akhlak beliau yang seperti itu. Begitu orang yang sakit dijenguk dan yang melihat orang pertama yang menjenguk adalah yang setiap hari dia ludahi. Akhirnya nopo langsung spontan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka rasulullah. Langsung syahadat itu spontan. Iki akhlak Kanjeng. Lah nek wong sak desa sak menten niku nonton akhlak Kanjeng Nabi kabeh sing ngoten niku. Insyaallah fungsi kita sebagai khalifah tidak maksimal. Pasti maksimal. Anggene ta'abbud beribadah kali Gusti Allah pasti maksimal. Kenapa tidak pernah maksimal? Karena tidak pernah mencontoh Rasulullah. Kenapa tidak pernah mencontoh Rasulullah? Karena tidak ada rasa cinta dalam dirinya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku wa in khusima yasmut wa la yujawid. Kanjeng Nabi ketika dipadoni, dimusuhi niku selalu mendel. Boten pernah boten apa? Boten dipun ladeni. Mendel mawon. Nek dipadoni niku mendel. Jeng dipadoni sinten mawon niku mendel. Ajal nek ana tiyang niku ngoceh-ngoceh tengah jine awak dhewe. Awak dhewe mendel, suwi-suwi lak meneng dhewe. Tapi nek diladeni berbuntut. Kula selek kali tak reman wis. Boten ono sing ngalah. Ku anakku ra trimo, anak ini ku ra trimo. Ku kancaku ra trimo, kancane ra trimo. Berbuntut. Coba kalau salah satu diam, pasti selesai. Wa in khusima yasmut wa la yujab. Niki akhlak Kanjeng Nabi sing perlu kula panjenengan sedaya contoh.
Terus Kanjeng Nabi malih niku wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadhu. Kanjeng Nabi niku syadidal haya, sangat-sangat pemalu sekali. Isinan banget. Sebab napa kok Kanjeng Nabi niki selalu isin, punya rasa malu yang besar. Sampai Rasulullah mensabdakan al-haya minal iman. Rasa malu adalah sebagian daripada iman. Kenapa Kanjeng Rasulullah niku sangat pemalu? Karena Rasulullah niku yadhkurullah ahyanan. Dalam seluruh hidupnya Kanjeng Nabi niku eling maring Gusti Allah. Kapanpun dan dimanapun Kanjeng Nabi niku tidak pernah lepas eling kalih Gusti Allah. Kok mergone orang isin iku mergo lali karo Gusti Allah. Ana wong wedok gelem buka morat mergo lali karo Gusti Allah. Ana wong wedok wani karo wong lanang mergo lali karo Gusti Allah. Ana wong lanang ngampleng sing wedok mergo lali karo Gusti Allah. Tapi nek selalu ingat dengan Allah, maka dia akan punya rasa malu. Rasa malu. Kalau kok isine karo Gusti Allah, malunya dengan Allah. Iku syadidal haya wat tawadhu. Kanjeng Nabi niku banget tawadhu. Tawadhu sangat niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andap asor tawadhu niku. Boten sombong, boten rasa, boten apa. Mulane saking tawadhuhe Kanjeng Nabi niku sampai asmane dipun sejajarkan dengan asma Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terus ngeten kula jenengan kula paringi rumus. Rumusnya niku ngeten, dengan tingali mriki sing saged tingali kula. Dengan tingali mriki. Niki tawadhu. Niki derajat wonten ngarsane Gusti Allah. Ketika kita niku tawadhu, semakin kita tawadhu, derajatnya semakin munggah. Ini positif. Mulai ketika Kanjeng Nabi man tawadhu'a rafa'ahu Allah. Barang siapa yang bertawadhu, maka dia akan diangkat oleh Allah. Wa man takabbara wada'ahu Allah. Barang siapa yang takabur, kok boten tawadhu tapi takabur ngeten niki derajate saya asal. Niku pasti. Mulane krono saking tawadhuke Kanjeng Nabi niku, saking tawadhuke niku ngeten. Pol tawadhuke Kanjeng Nabi. Maka wa qarana asmahu ma'asmihi tambihan ala uluwi maqami. Disejajarkannya nama Kanjeng Nabi kali asmani Gusti Allah rupane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, itu menunjukkan betapa tingginya maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Rasulullah niku maqamnya sangat tinggi? Karena saking tawadhunya Rasulullah. Sebaliknya wong sing paling sombong rupane Fir'aun ngaku pangeran, dadi wong sing paling asal. Niku Kanjeng Nabi niku napa niku kersa ndodomi sandale, kersa ndodomi pakaian, didondomi kiambak, sandal niku didondomi. Kok ketemu cacile dilegake nyopo? Coba kalau akhlak yang seperti ini kita praktekkan kepada anak kita aja dulu. Ketika kita pulang dari pekerjaan, pulang atau dari mana, sapa dulu anak kita yang masih kecil. Nanti lama-lama anak tetangga kita, lama-lama setiap bertemu di pun sama. Niku pasti mereka akan cinta kepada kita. Ketika mereka cinta kepada kita, niku pasti mereka akan menurut apa yang kita sampaikan. Niku ojo malah kadang-kadang diseneni. Sing akeh-akeh bocah cilik niku dadi korban. Tong masjid rame, bocah cilik kok ora masjid rame bali-bali kan. Nang masjid pun dolanan tok, ngoten niku biasa. Padahal nek dilengken sing tua niku dolane luwih. Buktine napa? Allahu Akbar. Kabira alhamdulillahi katsira. Duka itu aku arep ngombe, andine urung tuku. Malah tekan sana boleh dolan kok wis bayar. Ana cacili dolanan, dia orang ngerti ya sing kuat dolane luwih akeh.
Ini kadang dadi nek cah cilik niku carane ngandani cah cilik niku aja diseneni. Diseneni lah panggang ngoten niku mawon. Awak dhewe niku merendut cekel pundake. Ngeten dipupuk. Iki manut bocah. Iki cara psikologi, kulo tau dadi guru anak-anak. Kulo niku pernah dadi guru PAUD. Dadi guru PAUD pernah, MI, MTS, SMA pernah. Kita tahu urip niku. Saniki pun boten. Sing penting wis tahu. Kuliah ya wis tahu, dari skripsi boten kula teruske. Aku skripsi tok kuliah kula, boten kula teruske. Bapak mongkon kok ora teruske, sing penting wis tahu, Pak. Wong urip iku tahu-tahu. Dadi guru wis tahu. Nyawak wis tahu. Nambah wis tahu. Semoga urip iku tahu-tahu. Ayo suruh tahu. Cuma suruh tahu. Tapi mau tahu bahwa ini jadi ketika akhlak-akhlak seperti itu kita tanamkan di keseharian kita, insya Allah fungsi daripada khalifah kali peribadahan ini mesti berjalan indah, berjalan baik sesuai yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini cara yang pertama. Wong iso nyontoh Kanjeng Nabi kudu wong carane seneng Kanjeng Nabi kudune kenal karo Kanjeng Nabi. Mulane zaman saat ini kan zaman Android. Dengan itu gunakan untuk membuka sirah-sirah Nabawi, sejarah kehidupan Rasulullah, biografi Rasulullah itu bagaimana, perjalanan hidupnya itu bagaimana, akhlaknya bagaimana, bentuk fisiknya bagaimana. Sekarang sudah sangat mudah untuk dicari. Maka gunakan itu untuk mencari tahu tentang Rasulullah sehingga kita kenal dengan Rasulullah. Dan ketika kita sudah kenal dengan Rasulullah, tidak mungkin tidak cinta dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangankan kau dengan sing duwe akal, kayu niki sing boten duwe akal niku mawon sangat mencintai Rasulullah. Mulane teng napa niku berjanjian wa takaludu ya buki wa tadallan baina yadayka wastajarat ya habibi indaka dhabyun nufur. Kayu mawon niku saged nangis lapor kali Kanjeng Nabi. Krono Kanjeng Nabi niku ketika khotbah selalu berpegangan kepada kayu tersebut. Ketika mimbarnya diganti, kayunya niki nangis karena tahu akan tidak dipegang oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Niki kayu sing lan akal, lah kok kula jenengan sing akal ora seneng karo Kanjeng Nabi. Iku masya Allah. Mergo saking ora kenal. Kenapa ketika di gua ketika Rasulullah berjalan dengan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar disokot-sokot bisa tergigit oleh ular. Ternyata karena apa? Ular tersebut itu sudah tahu bahwa Rasulullah akan masuk ke situ. Dan dia menunggu lama di situ. Ketika Rasulullah sudah sampai di situ, ular ini ingin berjumpa dengan Rasulullah. Tapi malah lengene niku lobane ditutup karo sumune Sayyidina Abu Bakar. Sehingga dicakot sikile. Wong masalahnya kok kepengin ketemu Kanjeng Nabi. Iki lho, ular saja mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tidak peduli siapa gigit Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Niku ular. Dan apa paling kula panjenengan sedaya. Walu datang jam 11 wis ngantuk. Pinten iki, Pak? Setengah 11. Jadi ngomong cinta karo Kanjeng Nabi. Saya dipertanyakan tentang cintanya. Ini cara untuk mencintai Rasulullah. Sing nomor loro, sing katiga, cara untuk mencintai Rasulullah itu dengan memperbanyak membaca sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena ketika kita sering menyebut-nyebut terus nama Rasulullah, lama-lama niku akan ada rasa cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
mboten percaya jenengan jajak. Aja jenengan maca selawat sedina kok iso ping 5.000, ping 10.000. Nek ora seneng karo Kanjeng Nabi, silakan datang ke rumah saya. Wes sampun dikai apa maksudnya? Sedina ping 5.000. Ping 5.000 niku mboten datang. Lek maca selawat sing paling pendek sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Ping 5.000 niku mboten datang mboten. Kadang-kadang jenengan dolanan HP kuat 2 jam 3 jam. Nonton TV kuat 2 jam 3 jam. Boyo ketika nonton TV dipun selasi kali nyekel tasbih sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Terus nonton mboten masalah. Oh jenenge selawat niku kapanpun dari manapun niku boleh asal anut teng WC mawon. Teng dhuwur mobil, teng dhuwur motor sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Terus oke lama-lama senang karo Kanjeng Nabi. Pasti akan timbul rasa cinta di situ. Karena apa? Ketika orang yang membaca sholawat itu lil musalli alayya nur. Ketika Kanjeng Nabi ngomong sing sholawat maring aku iku ana nure. Lah nek wis nure niki hidup dalam dirinya maka akan terbuka jalan, terlihat jalan. Iki hak, iki batil, iki apik, iki elek dengan sendirinya akan mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena nur yang ada pada diri kita itu yang akan menerangi. Hakikat kita itu tercipta dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena yang pertama diciptakan oleh Allah adalah Nur Muhammad, dan dari Nur Muhammad itu semua tercipta, masuk diri kita. Maka ketika kita bersolawat kepada Rasulullah, kita sama saja dengan menghidupkan nur yang ada pada diri kita. Dan ketika nur ini sudah hidup, maka akan menerangi kita sehingga dalam kita berjalan akan selalu terbimbing. Karena nopo selalu ingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di samping niku wong maca selawat, memperbanyak maca selawat niku ganjarane masyaallah. Selawat niku ibadah sing sampun mesti dipun tampa kali Gusti Allah. Semua amal kula panjenengan sedaya, salatnya, puasanya, zakatnya, hajinya, sedekahnya dan yang lain ini bainal qabul wa raddiha, antara diterima dan tidak. Salat itu turun karuan diterima. Wong salat mawon kadang-kadang dolane handphone melek. Nek kula jenengan angen-angen wong salat niku lagi munajat, lagi ngadep maring ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi kok melek. Kira-kira nek ana wong matur kali jenengan niku melek, jenengan pripun? Atau mature niku bantere pol. Banter banget lek matur. Contohnya kula kali Pak Rosak. Pak Rosak mriki kula sepindah Sulaturahim kami kali pun kula dipun sekali aku bandingan ngaten banter banget lek matur. Kira-kira Pak Rosak niku pripun? Gus, alon-alon boleh ngomong, boleh kali gue, lu kadang-kadang pun jenengan niku lek sholat kan ngoten niku, terawih boleh sih paling banter kan. Subhanallah, subhanallah. Ini lagi matur kalau Gusti Allah. Wabidili warahmatullahi wabarakatuh warahmatullahi wabarakatuh. Bahasa, masuk Gusti Allah kalah karo wong desa. Jenengan arep undang-undang tahlilan bahasane ditoto, Pak. Pak Ustadz Rahman pindah dulu mriki silaturahim. Tapi kalipun menawi wonten pakuwon terkampunten kaping 3-nipun suwan kula mriki diutus kali Pak Rosak. Ampuri panjenengan mangke badhe magrib. Dipun aturi tahlilan wonten kalipun Pak Rosak. Ngomongnya santai tertata. Niki kalih menungso sing kadang-kadang niku sing awak dhewe matur niku yo nang mburi kerasane awak dhewe kok. Itu sopannya luar biasa. Kenapa ketika kepada Allah Subhanahu wa taala orang pati sopan, pengen cepat-cepat. Ane kira-kira ditompo nopo boten. Mulane bainal qabul wa raddiha semua amalan kita. Tapi nek sholawat boten walaupun nopo niku arep cepet, arep alon, arep karo turun, karo ngadeg, karo mlaku, karo nonton TV niku tetep ditampa kali Gusti Allah.
Sebab Allah itu tidak melihat ketika membaca sholawat, Allah tidak melihat kepada yang membaca, tapi sing disawang niku sing disolawat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus sholawat niki fadilah masya Allah luar biasa. Di antaranya nopo fadilah sing sae niku saged merubah sing pun ditakdir cilaka berubah jadi berbahagia atau beruntung. Niku unik, niku indah sekali. Jadi Kanjeng Nabi Khidir niku pernah bertanya pada semua wali yang ada di muka bumi. Pertanyaannya ngeten, amalan apa sing iso, amalan apa yang bisa merubah ketetapan seorang yang sudah ditetapkan celaka berubah menjadi ketetapan bahagia. Niku wali ora sing iso jawab. Kanjeng Nabi Khidir niku matur langsung kali Kanjeng Nabi, dijawab kali Kanjeng Nabi, amalan sing iso ngoten niku bikasratis shalah alayya, dengan memperbanyak membaca sholawat kepada napa kok ngoten? Napa Gusti Allah ngendika wonten ing hadis qudsi, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Jika tidak karenamu Muhammad, maka semua ini alam semesta tidak pernah aku ciptakan. Dan semua ini aku ciptakan hanya untukmu Muhammad, kata Allah. Gusti Allah dawuh kali lalu, engkau untuk siapa Muhammad? Kanjeng Nabi matur, panjenengan langkung ngertos Gusti, engkau kuciptakan untukku dan kujadikan kekasih. Ya Gusti Allah tahu malik, lalu aku ini untuk siapa Muhammad? Kanjeng Nabi ini matur, panjenengan langkung ngertos. Gusti Allah jawab, ana liman yusolli alaika ya Muhammad. Aku kang ngundang wong sing padha sing gelem padha maca selawat maring awakku. Iku Gusti Allah pun ngendika ngoten niku. Dadi Kanjeng Nabi niku dijadikan kekasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Manusia yang paling dekat, manusia paling tersayang niku Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku Kanjeng Nabi. Ulama iso maca selawat niku merubah ketentuan. Sebab nopo yang Allahumma yasha wa yusbih. Gusti Allah niku yo angsal-angsal mawon menghapus yang sudah ditetapkan dan menetapkan yang belum ditetapkan. Wa indahu ummul kitab. Terserah Gusti Allah. Kulo paringi contoh ngeten. Aku duwe anak. Anak ini paling tak sayang kali. Saya mempunyai seorang anak yang sangat saya cintai, sangat saya sayang. Apapun yang saya miliki, saya peruntukkan untuk dirinya. Kalau nopo, saking sayangnya dengan anak. Satu sisi saya membenci seseorang, tetapi orang yang saya benci ini kok apik karo anak. Berubah boten, berubah boten. Berubah karena orang yang saya benci ternyata apik karo anak. Lah malah ketika ketentuan kita niki kurang pati apik, uripe selalu ngenes, duit ora pati duit, karo bojo ribut mawon. Coba perbanyak membaca sholawat, pasti akan diganti oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang tangisan menjadi yang menangis menjadi tertawa, yang sedih menjadi bahagia. Sing rupek dadi jembah. Kunek nokeh no, maca selawat maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki carane komen iso seneng maring Kanjeng Nabi. Paham mboten? Paham nggih? Kula ulangi malih dari awal ben mboten kelalen. Dadi kula jenengan sedaya niku digawe karo Gusti Allah niku tujuane pertama kon dadi khalifah. Sing nomor loro kon ibadah. Lah tugas khalifah karo tugas ibadah niki iso terlaksana nek nyonto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah nyonto Rasulullah niki kita tidak akan bisa mencontoh Rasulullah kalau tidak mencintai Rasulullah. Lah caranya mencintai Rasulullah niku dengan mengenal Rasulullah, dengan nopo niku memperbanyak membaca sholawat kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Janjane kula ngaji namung niku tok.
aslinya namun diketok ringkesannya niku ngoten niku. Dadi piye carane nek seneng karo Kanjeng Nabi. Mergo wong nek wis seneng iso nglakoni, nek iso nyontoh Kanjeng Nabi. Akhirnya apa? Tugas kita sebagai khalifah dikon ibadah niki berjalan sebagaimana mestinya sesuai yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya ingkang hadir saged dipun paringi anugerah saged mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kita saged nyontoh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benjing wonten akhirat kula panjenengan sedaya angsal syafaatipun amin Allahumma amin. Para bapak ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken, atose boten panjang lebar nek wong disen kali Pak Rohman. So ngaji jam 11 pun. Iki jam 11 kurang seprapat. Atose namung mawon ingkang saged kula sampaiaken kirang langkungipun kawula nyuwun pangapunten kok pilihan sing tersinggung enten sing kepripun ibu kula nggih estu nyuwun ngapunten lahir batin. Karena yang namanya dakwah niku teng pundi-pundi mesti nyinggung. Boten mungkin boten. Jangankan kok kula Rasulullah mawon ketika berdakwah dulu menyinggung banyak sekali orang. Paman-pamane Kanjeng Nabi padha tersinggung kabeh. Tapi wong tersinggung niku enten kalih. Ono sing tersinggung terus dadi apike, ono sing tersinggung terus musuh. Zamane Kanjeng Nabi dakwari sing tersinggung dadi apik niku Sayyidina Abbas, Sayyidina Hamzah, pamane Kanjeng Nabi itu hidayah. Sing tersinggung terus musuh niku Abu Jahal, Abu Lahab. Dadi nek tiyang mriki enten sing tersinggung terus musuh niku golongane jenengan sing saja, nggih. Kirang langkungipun kula nyuwun agungipun pangapunten, kula nyuwun tambahipun barokah donga kali panjenengan sedaya. Mugi kula saha panjenengan sedaya saged istiqomah, saged dipun paringi subutul iman wal Islam, dipun paringi istiqomah ibadah, dipun paringi ilmu ingkang manfaat, dipun paringi putra putri ingkang sholih sholihah, dipun paringi rezeki ingkang barokah, dipun paringi napa niku umur ingkang panjang fi taatillah, dipun paringi tamam sihah wal afiyah, dipun paringi husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.